Joni ku ngremenake pokoke kadung Pak Joni. remen kalih awake dhewe ora gelem diganti sapa-sapa. Lho iya no. Alah iki lho apa? Kuwi kok iso ngantek geblek. Piyai yang selalu setia karo Mas Rudi Lho Gareng. iya no jenenge kekompakan. Sapa wae pokoke lek ora Rudi Gareng ora. Ya lagi gitu. iki nemoni kok piyai sing nanggep wayang sampai ping 15. Dilebokne kabeh. Kabeh dilebokne tas, kabeh. Nah, digawa kono Yo, ngene yo. Mbak Sendur kono. Nah, kabeh dilebokne tas. Nah, ngono. Yo kayak disingkrene rono. Iki lakon apa to ya? Ya. Hormat! Kruk! Tengok! Kruk! Istirahat di tempat! Kruk! Lho ra tekan. Madhep rene lho. Lho tangane ra tekan. Aku. Istirahat ngene lho, iki digoceki kene. Nah. Ya, istirahat di tempat. Kruk. Ora tekan. Oh ya. Aku tanya apa? kalau kita jadi merit menikah, Iya. terus malam pertama ngapain? Ya enggak. Lucy. Koclok. Lucy. Kalau anakmu ada bojomu kan yang apa? Pak, aku ra iso mlumpat. Pas aku. Malah mosok coba takon Nyapa to? Nyapa. Nduk, apa bengi iki manjane mangsa kala coba aku tak ngunggahke sedulur lanang sing saka Ngawi ana sapa? Cak Yudi. Sapa? Cak Yuda CS ben munggah rene. Kene wong bagus, ora perlu dadak nganggo spot sing piye-piye aku suwe banget ora ngrungokke, ora nyawang sampean joget serampat. Kene, serampat. Ana Cak Yuda CS kene, wong bagus. Sowan kepuh, papar. Sowan Bapak Kades, Bapak Lurah Joni. Sukses selalu. Berkah selalu juga buat seluruh warga masyarakat Kepuh semuanya. Amin. Oh. Suara roh sampean jogetan ya. Serampat. Wong nggawa anak ta? Putrane melu. Putrane wis iso mesem ta. Oh. Kepuh. Berkah selalu. Joget to putrane. Lho.
Dong tung dong tung. Dong tung dong tung. Tung neng tang neng tang tang teng tang teng tang teng tang tang neng tang teng tang teng tang tang neng teng tang tung tung tang neng nong tulung tulung tang teng tang tung te dong dong tang dong dong tang dong dong tang teng tang neng tang tang teng tang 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 teng tang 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 teng tung tung tang tung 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 teng tang tung teng tung tang tung tang tung tang teng tang teng tang tung tang tung gentak gentuk bang. Oh edan. Elah. Lah kok dibethok sikringe. Lho tak kira nek arep napuk lambe. Ora tekan. Tekane kono nggih kono. Iki putrane ta? Pripun? Putrane. Wah, sampean iki kok mboten kulak pawarta. Lah piye? Niki kok putra niki lho. Lah Niki wau mlebu teng omah sarengan kula gandeng ngeten iki lah kok ibu-ibu padha tangklet. Lah piye? Tremose tumbasan pinten to, Mas? Dikira tremos. Dikira tremos ngawur ibu-ibu. Enek sing ngelokke tremos, enek sing ngelokke asune teko. Mosok muni ngono? Lah kaget asu ngoten. Mas Uncek niki nek kalih kula wah iki Uncek sanuke, titen aku. Sanuke. Betul asmane sapa sampean? Mas Uncek Sanusi. Lah krunguku sanuke. Niki mboten anak nek kalih kula. Niki saudara kandung. Nah, kula kalih Mas Uncek niki setik dulure. Lah kula lair metu dalane niki dilepeh. Wo cara anune goek ngono lair. Cuh terus metu niki. Pak Dok. Apa? Apa enek menungso kok metu kok cangkeme lho. Kuwi menungso apa penyakit? Tapi giri lusi jalmu tan kena kinira Mas. Mas ya to kados ngeten. Wah sampean hebat pengalamane. Iki winginane lomba balap karung. Heeh. Bayuh menang aku. Juara siji, Pak. Lah nyang apa? Lah wonge karunge gede karunge. Lah terus mlebu ning karung terus glundung. Juara niki. Ya luar biasa. Ora juara lomba karung tok. Lah juara apa? Wingi brobosan aku ya menang lho, Pak. Brobosan apa? Brobosan apa? Brobos metu ngisor aku iso menang dhewe. Alhamdulillah. Ning wah, aku yen kon lomba aku ya pengen aku lomba badminton aku senengku. Apa? Badminton. Potonganmu kaya ulek-ulek. Malah kok lomba badminton. Kowe ku nek badminton malah didaraki kok. Repot kowe engko. Kowe iki karo koke gedhe koke kok arek badminton. Wong kowe keterak angin titik mekrok kaya kok kok ya. Kowe genah tetep menange lho, Pak. Kok bulu tangkis menang kowe? Genah aku nyemes to. Biasane kan metu ndur net. Aku kan metu ngisor net. Iso ngeneki pas kono lah musuhe semaput dadi menang aku. Walah. Jane nggih nuwun sewu Pak Rudi, Pak Joni, Pak Kepala Desa Masyarakat Kepuh nuwun sewu. Niki Mas Uncek. Asline ndek wau budal saka omah ya padha Pak karo aku gedhe dhuwur ya. Jane gedhe dhuwur bareng kademen terus mungkret niki wau. Mau kena angin. Kena angin kademen mungkret. Lah ya ngono to Mas Uncek ya. Aku menungso apa udu to, Pak? Lha sampean apa kok kena angin iso mengkeret lho. Lah sapa ngerti wong alergi dengan dingin? Heeh. Ana ya ora mungkin menungso kena angin terus mengkeret kaya nggonmu ae. Nang omah kae mengkeret. Modele kok ki alhamdulillah wa syukurillah Pak Rudi saged sowan wonten Kepuh. Suwe ora jamu pisan diadai kaleng. Suwe ra ketemu temu pisan karo Pak Rudi Gareng. Alhamdulillah. Kaleng adae suruh. Ketemu Pak Rudi Gareng neng desa Kepuh. Nandur suruh neng pinggir sumur. Masyarakat Kepuh muga-muga panjang umur. Nandur suruh neng pinggir kali masyarakat Kepuh tak dongakne banyak rejeki. Nandur suruh neng tengah sawah tak dongakne masyarakat Kepuh kabeh barokah. Amin. Nandura wis saiki. Nandur suruh kok rupane ireng. Terus ibu-ibu Kepuh mugi meteng bareng. Alah iki lho tak. Kowe apa wis ngerti meteng to? Kowe iki cilik. Wong kok iso kowe iki cah cilik lho, kowe iki urung cukup umur. Umurmu lho lagi pira kok iso ngomongke meteng. Ngomong masalah meteng lho. Ora kok ketoke cah cilik. Ngene iki entek kancane entek 1000-ne lho, Pak. Oh sak modare ya semene kok cah cilik untune mlocot piye. Lho, lah awakmu kan isih cilik, ateges awakmu ki umur-umuran jek usia PAUD. Paling ora wis PAUD. Lah iya, masih sing ulang dulu kepala sekolah jenenge Pak Utomo. Walah. Iku kanca kula, Pak. Kula nek ndelok PAUD. Wong Jati Malang kuwi apal. Jati Malang nggih.
Niku seusia PAUD iku paling tidak kowe iku nek wis SD, SMP, SMA iso mundak le. Ya ngono apa piye? Lah ya ngono ye. Apa ya iso ora iso, Pak iki. Iki awake sowan ning kok awake dhewe lah ndase ning ndi? Iki lho yuda ki ora mau genah. Kowe iki omong karo cah cilik sing genah. Kok terus awake Aja dhewe bingungke lho. sirah iki kek ngendi? Iki awake dhewe karo ndase, iki kan bengi iki Undul-undul. Undul-undul. Lho, maksudnya sowan ning gone masyarakat Kepuh. Iki dalam rangkane bersih desa. Kowe paham ora Pak Kepala Desa Kepuh sapa? Apal aku. Sapa? Pak Joni. Piyayine wis pirsa. Urung. Lah, kowe iki ditanggap kok iso urung kowe kudune tau kenal karo sing paling ora kowe kudu kenal karo sing kagungan kersa Sohibul Bed sing duwe wilayah kene, Pak Joni Haryadi. Apal kowe ya an, piyayine sing ndi apal. Ya jelas apal, nek kowe apal lah awakmu apa ngerti? Sing dijajal. Oh, Pak Joni. Ayo. Gak eruh aku. Bocah rupane kaya trowelu. Sing ndi Pak Joni ki lho sing ndi? Pak Joni. Lho, lho endi ta? Endi? Kok iso mok ngene? Enten mriko. Lho, mriko sing ndi? Lenggah. Lenggah iki bae iki ya lenggah. Aku radong Pak Joni sing ndi. Pak Lah Joni kok ngerti kuwi Pak Joni sing ndi? Piyayine wonge. Ayo. So. Kalau endi? Kalau wonge Hidrakwa kalau. Dudu. Apa enek Pak Lurah kok Hidrakwa ayo. Pak Joni wonge lenggah ning gone jero ning dalem kono. Asma Kinarya Japa. Lho iya no. Wong iku desa nama adalah doa. Babakan nama adalah sebuah doa. Contone kaya aku, jenengku Yuda. Iya kuwi Rahayuda, kuwi Widodo. Uncek. Kuwi cuthik, cek kuwi telek. Dadi kowe iki termasuk cuthik telek kowe iki. Cuthike samene teleke sepira? Dek mau arem dek dilokne uncek apa cuthik telekno mau. Lah nek kowe iso merdekne aku iso merdekne Pak Kepala Desa Kepuh. Pak Joni. Jaga warga masyarakat Kepuh supaya warga masyarakat Kepuh ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Niat ngibadah tulus mengabdi untuk masyarakat Kepuh supaya desa Kepuh selangkah lebih maju. Nah, piye ta kowe iki? Kowe iki pinter Yuda iki. Haryadi. Harapannya ke depan desa Kepuh menjadi desa yang baldatun thayyibatun warubun gopur. Pinter iki. Langsung cacat. Ya. Rina wengi tansah ndedonga muga-muga masyarakat Kepuh diparingi panjang umur lan akeh rejekine desane dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Wah, elok. Aku kok Haryadi. Ya inilah seorang kepala desa yang patut dicontoh oleh desa-desa yang lain. Di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung, hanya desa Kepuh yang aku cintai dan aku banggakan. Piye to kowe iki? Tepuk tangan buat Kepuh. Ben tahun mring gelar wayang kulit. Mesti wayangan. Lurahku ya. Lurahku jenenge tak terjemah ning ngene iki. Aku medune langsung disangoni 1 juta. Kuwi lurahe. Lurahku marahe. Lurah tanggaku. Tapi nek Pak Joni ki engko mbuh ketok iki engko. Gak aku iki golek luweh lah ki engko lah paling ora. Lebih antune blopo. Lah saiki genji awakmu ndang. Kowe iso jelaske. Kepuh. Kerukunan selalu dijaga. Wedan. Kuwi kerukunan selalu dijaga. Mulake gotong royong iso nanggap wayang ngene iki. Hebat. Puh. Yen ra rukun ra mungkin kok iso nanggap wayang. Ra mungkin. Puh. Puh kuwi. Puh. Apa? Puh. Apa poe? Puh kuwi. Ayo. Kowe aja ingah-ingi lho engko. Apa? Puh. Lah ya apa? Lah ya puh. Dadi lara udan terus dipuh. Wis malah kok iso lara udan. Puh ki ateges sesepuh lan para kawula muda guyub rukun bersatu kanggo mbangun warga masyarakat Kepuh. Kuwi padha yo ngono lho, Pak. Diarani gumun ya kena puh. Kepuh kaya ngono kaya rukune ngono. Majune kaya ngono. Puh, hebate Kepuh kaya ngono. Bengi iki sing arani awan ya sapa lho, sampeyan dadi dalang kok ya gak paham. Lah nek ngerti enek lampu akeh peteng dedet ki ya jelas bengi to kok iso. Kowe iki rumah aku maksude ngene lho, malam hari ini. Lah nggih malam kok.
Malam kali bengi kan sami to. Njerano sing diduk-duke gondronge tok to. Wah, tangamu dina iki maksudku ngono lho. Lha ya paham dina iki paham masyarakat paham nek dina iki. Iki ning kepuh, ngono lho maksudku. Lah sing ngarani ning nggo gumbul ya sapa? Ora kowe karo sampean. Kowe karo anakmu kok padha ae to Mas aku ora cetha kok ya. CS kok ya. Pripun maksudnya pripun? CS iki apa? Genahno. Napa CS? CS. CS itu adalah campur sari. Ora genahno. CS kuwi wong loro ku apa artine? Kowe CS CS Pak. Mbah wong-wong muni CS Titik kok Yuda CS iki apa njajal? CS C. Heeh, apa? C apa, Pak? Cangkem. S Suwek. Dadi wong loro ki cangkeme suwek kabeh. Ora cetha kok kowe bersih desa ini muga-muga ora mung awake digojek ning ya ndonga bareng-bareng muga-muga ke depan kepuh semakin eksis semakin sukses. Amin. Berkah guyub rukun lan tentrem ayem subur makmur gemah ripah loji Jinawi Karto Turtoraharja. Turtoraharja. Wong desa Kepuh niku hebat kok. Desa Kepuh itu terdiri dari 4 dusun, 4 RW, 13 RT, jumlah penduduk 3.200, rondone 210. Kowe tek wapal teman to, Pak? Lho tak survei Mas, tak survei karena kekompakan dan keguyub kerukunan masyarakat sehingga setiap tahun mengadakan bersih desa. Bersih desa ki ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memala lan adoh saka sukerta ibarate kaya bayi kang lahir dalam keadaan suci. Oh ngono. Lah sampean apa ngerti tak bedheki? Apa? Sebab apa bayi lahir kok tangane gegem? Tangane gegem ki mergo ya pancen ya gawane kaya ngono. Alah ngono kok ya wani dadi dalang ya Allah. Wong bayi ki mesti gegem ngene. Aduh ora pengalaman ya Mas Ucek. Kuwi mergo pancen gawan. Alah ya salah sampean iku keliru. Lah terus apa? Sebab apa bayi lahir kok tangane gegem? Ganyang apa? Sebab nek begar ngrusak dalane mboke iki lho. Oh. Realita Pak, itu adalah logika Pak itu. Pripun sampean niku? Edan. Lah sebabnya apa bayi lahir kok mesti metu rambute? Lah pancen yo gawan bayi. Aduh gawan bayi. Nggo tenger, gawan bayi. Ngono. Walah ra iso malah nggo tenger. Lah wis saka konone ngono kuwi. Konone ndi kaya wis tau rono ae. Mas aku kono lho Mas. Kono ndi? Saka sing gawe urip pancen takdire ngono. Ra iso kok tekan takdir barang. Lah nyang apa bayi mesti metu rambute? Sebab ning jero weteng gak enek tukang cukur, Pak. Nek ning jero enek tukang cukur potong mohak iso. Pak Doyedan, apa enek weteng kok enek tukang cukur barang iki lho. Realita itu adalah sebuah logika. Dene mau tukang cukur ning jero ora ya keras. Waris Pak mesti. Wis ning kono iki lawuh apa enek usus, rempelo. Rumah aku wis ora cetha kok ya. Pengen ngelak karek ngecit ngiwanengen cicit. Kon jero ya. Dadi jero weteng enek tukang cukur ora enek wong bebojoan kok. Lah modelmu niki Mas Uncek, masya to Mas Uncek menika ala tanpa rupa. Masya to Mas Uncek menika ibarate kaya dengkul diudeng-udengi. Tapi Mas Uncek menika salah satunggale menungso mboten lumrahe menungso, Pak. Kok iso ngono? Aku demit, Pak. Kok sak ora lumrahe menungso lho. Lho ateges Mas ya to cilik wonge ning kapribadene olah vokal dan kebisaannya boleh diadu. Jalma pilihan. Jalma pilihan Giri Lusi Brahman kan teno kinira. Dudu ora ngangge Brahman. Giri Lusi jalma tan kena kinira. Niki pun kagungan bojo lho, Pak. Masa? Lho pripun cilik wonge ning setrome 220 niku. Ora mesti. Ora masalah. Garwane sampun kagungan bojo nggih? Empun. Putrane pinten? Kalih. Kalih. Nanti sakmene lek trimo no enak apane. Wah, no awan ilang ae kok ya. No iki Pak. Iki lho sing celentem lho. Rumah aku. Iki iso nembang berarti. Lho saged nembang. Ya jar rono. Terus. Kok malah rono. Kadoan. Jare golek enggon aku kan melu kancaku nang kene to. Kadoan ora ning kono, ngono lho. Salim deh. Oh kanca paut to. Rumah aku. Kok padha cilike to bola. Kowe golek munggah kene lho. Golek munggah rene apik, munggah rene. Golek kancamu jam munggah. Ya le, kene le, ya karo kancane tang, betuk kancane. Gak apa-apa. Gak wani kok. Rumah aku. Wingi bar tak ladaki wingi.
Dek karo kowe ora wedi mek gila ngono lho. Dadi sik golek nggon sing apik, sing strategis iki ning ngepuh. Strategis. Aja ning kono nutupi sendurno, nutupi Aja ning sendur. kono, aja ning kono. Nutupi lho, nutupi Mbak Nutupi Sendur. sendur. Lho, pake malah ketutupan, ora sopan. Lah iki tasih Lucy ra ketok. Mbak Lucy ketutupan. Kono lho. Golek nggon. Lho, malah dikira Brixon kowe engko. Lah ngene iki gegerku ra ketokno gegerku, ngono lho. Ngono geger panunane nyapa lho, Pak. Kok ya ero. Kok nek kok ora beneran kok. Awakmu nembang paling ora bawa ki bawa sing bisa gawe sengseming para pamirsa. Pamirsa utamane para priyantun putri wong wedok-wedok iki ben kedanan karo kowe. Mah. Lah Aku repot yen wong wedok-wedok kedanan karo aku. Lah nyapa? Wong siji kok jlemput-jlemputo. Walah, Kabeh wong kedanan karo aku, Pra. Bocah potonganmu kaya kekean anu. Kowe ngolah malih lho kowe iki jan mau kaya truwelu saiki kaya kekean. Apik lho iki berarti iso mancol. Sampeyan roh kekean ora? Ero sing munyer ya. Dolan aku biyen. Lagi pinter lho, Pak. Niki saka kene ya. Niki termasuk. Niki alatnya saka ngguri kene. Diwe bolah kae. Kula setel. Wo. Lah, ya ta. Ya ta kaya kekean. Wis iso nembang ora? Anu cek, iso nembang ya. Iso nembang. Saged. Lah engko lagu anak-anak, gak aku lagu anak-anak. Lagune sing dewasa lho ya. Dewasa bawa. Siap. Tunjukkan rasa katresnanmu karo salah sawijine wanita sing gawe gegantilaning atimu. Wah. Oh iya. Sing gantilane dheke no, wanitane kan dhuwur. Matur le, Pak. Heeh. Bawa. Oh, pelok 6. Kaya paham deh. Lendro no Pelok pelok. 6. Pelok 6. Ini bukannya saka Bonang 66 loro jijiro lu nempyong gitu. Heeh. Niku nggih. Wong kuwi bukane kancamu. Akhire dipraktekne tenan. Anu slendro. Oh, wow. Slendro. Wah iki cilik ngrepotne kancane. Suwe-suwe tak golekno gedang tak untal kene kowe engko. Aku popil. Ora penak pelok 6, penak 6. Kowe iki kok mulu kancane iki lho. Mas. Jenengane nek manut karo cah cilik to, Mas. Mas aku. Ya, ndang ki. Sapa ki sing mbok seneng, sing mbok tresnani sapa? Tunjukkan jangan ngadeg terus kowe gandeng bawa. Coba iki mboke cacah iki Putri Sartono kene. Aja lho Mas, ku nek sampean putrane nek lahir kok kaya iki lho, aja lho liyane lho. Alah. Aja lho. Ora mung bawa kok ya. Oh ya wis. Ora santai to, Pak. Ora mungkin turun aku. Lah kok iso? Aku ora melurun nek turun. Kowe iki ya sok melurun sapa-sapa ngono ta? Mboten. Oh lah ngono. Coba jumeneng. Ya, ndang. Nggih. Neno sinawang asik yen ya kegolong sing wedok wayu sing lanang ya gedhe dhuwur Matamu nek kira to, Pak. Sorry lho, Pak. Tak mata-matake lho. Sorry. Sing tak maksudne Mas Rudi Gareng lho maksudku. Sinawang tanpa seni. Ya ben pas ya. Nuwun sewu sampean jumeneng mawon kersane niki kula junjung ngeten. Asmara Ndana. Pak. Modelmu lho, Pak. Ngapa? Iki mbok krowo kaya arep ngawinke asu e. Asline penasaran karo gonku kok. Gak tangane karo wek-wek kok. Tak gerayangi ngene lah kok nyenil. Ndek iki cerita aku judul. Lah kok nggawa jambu mente. Sinawang datan boseni. Dan kaya tutup padasan lho. Ganggu ae lho. Ora. Wong arep roman. Iya. Roman ki apa ta, Le? Roman ki ya rokokan karo mandi. Nah, oh ngono. Nyawang wonga yu leman. Gayane. Sirik. Ora.
rekoso lakonan Putri Domen Putri. Ya ampun, tumbasan pinten kethekipun. Wis malah kethek-kethekane lho kowe iki. Lah kono arep diunyerke kok malah dituntun rono. Ora lha kowe wong lanang ketok gagahe to. Apik. Wong lanange gero lho, Do. Kok sak lanange gero. Kok gira? Meskipun ketoke cilik ning jane dhuwur, Dhuwur mesti pas. gagah ngono lho. Sing pideksa ngono lho. Nggih. Angger aku etok nyawa. apa sing mau sawang apa? Mbok sawang apa? Sing mbok sawang apa? Benahno. Ya saged Arep nyawang apa? Nyawang apa kok nyawang isor iki? ya sagedku lah. Raine iki lho, raine iki. Ajahe ning kene. Wajahe kene raine iki. Aku kene pegel kok ya ngene ae. Ngene ya padha rai lho, Pak. Rai apa lho kuwi? Ayo apa ning isor? Genah rai lokno kok ya. Ora ilok kaya. Tapi ora saben Wong wong lanang ngomong. iki kudu lho dipangku ngene. Ngene. Dipangku. Ayo. Lah, terus sing wedok lungguh nang kene mah nil ngono. Kuwi engko lek pendeng lho. Mas aku. Lho wong lanang kok ya Mas Yo. ya. Kene Yayi. Weh. Rene Yayi bakal tak pangku. Lah kok malah jerum lho kowe iki kaya. Wis Lah, wong- jane wong apa kura-kura? Ora kok ngono, Pak. Lah wong sikilku karo bokonge gedhe, bokonge kono. Ya wis kowe sing dipangku. Nek kowe gak iso mangku ya ta? Kowe sing dipangku. Mah, Loh, ora apa-apa. engko kamplengi wong aku kok. Loh, di atas panggung itu kan kita itu berapa itu Milik umum. adegan. Milik umum. Iya, milik Ngene umum. lho, unjak tak omongi rene, wong ning dhuwur panggung ki bebas. Dadi cara kendaraan plat kuning. Dadi nek ngene action piye-piye oleh ngono ora masalah ngono kuwi. Boleh. Action ki Matur boleh. matur. So, muring. Ayo. Iya. Wah. Nabrak kaya milih. Mas aku. Yo. Cah ayu. Lambemu abang. Abang ndi lambe sing endi sing abang e? Hah? Deke tanah lambene abang mergo ketekan tamu lho. Judo, cah cilik urung mudeng kowe ngawur. Iki sik balita lho iki. Balita e. Ora hubungane apa lambe karo ketekan tamu ya. Lho, nek tamu iki Mosok tak- dandan lambene nganggo lipen nih lho ben ketok manis, tamune ben Menor. Menor. Ya tak anu neh. Yen mati wis kok. Ngene ki ya ora Kok kaya ngajari anakku renang to maneh. Ipik. Yen mati Ku wis kurup angger tresna kumba tampa Lho malah ngejak bubuk. Mas aku. Ojek sore. Sore kok ya wis ngantuk kowe. lah arep mangku ra tekan. Mas aku nganggo tetembangan ya. Nggih, siap. Bawane kudu enek tetembangane alus. Oke. Jumbo karo pundutanipun kanca-kanca menika kala wau. Napa pundutanipun? Tak Golekke. Ana ninggal katresnan, ana gelo, Nah. ana meneh wisa tresna sing ndi? Manut Ninggal panjenengan. katresnan cocoke niku. Ninggal katresnan cocok. Lho kowe galo ya? Nggih to, gandrung ra kena. Kowe galo? Oh, galau. Kula uncek rek galo piye to? Maksudnya Kowe atimu. wis lali lho to, Pak. lagi galau. Atimu lho, maksudnya atimu ki lagi galau. Galo. Riso. Riso, ati ngerti ora ati? Ora Lho, iya to kowe iki wong urip ora ngerti ati lho. ya gak ngerti wong ora dibelek kok. Daerah duwe ati oh, Pak. Dadi sak awake usus tok. Oh, layak mangan bablas. Ninggal katresnan ya. Oke. Oke. Ya. Nangis ngono ya engko kata-katane ya. Alah. Marai. Ora lagi cilik gregete ya kowe kuwi Mas aku. Engko samar kowe lali. Nangis ngono. Nangis tenan. Nangis. Ya buat warga masyarakat Kepuh. Jogetan ya, Cek.
Siap, siap. Oh, joget iku aja mengkur kalah PK tok. Ngene iki joget ya oleh, ora tak sire dhewe. Nangis. Ya. Yuda iki gak. Oh iya bayo. Orek berkepito pedolo mangampak-ngampak geger pasewakan Jawi Mas. Masa? Alah perkara niki wae lho. Apa iki mau? Orek Versi rock, versi rock and roll itulah tak akoni tenan kok. Cakra Iki- budaya tolok ukur. Iya no kekompakan enek Masno kok ya kowe iki. Barometer di bawah pimpinan Mas Seno. Wala Pakno. Coba kaya ngapa? Iso nembang ya? Lho, Iso nembang beneran. Kok nyek? Siang pantoro bisa. Ya iso nek kisane no. Ndak pundi cah ayu bisa. ah iso lho. Oh, iso Sing niku kabeh. to. Sing ndas pundi kayu. Ndas pundi. Ndak pundi, tindak pundi, kok ndas pundi lho. Ndak pundi. Oh, ndak pundi to? Ndak pundi. Lah kaset wae ndas pundi. Kasen mungkin enek ndase. Masa tindak-tindak gak Coba gawe nek ngono ndas. engko bae engko nembang karo Mbak Lucy engko ya setelah ngumpul donga ya. Iki Mbak Lucy Siap, diatur siap. tindak rene. Nggih. Diaturi. Diatur tindak rene Mbak Lucy Brahman titen karo Lucy. Alah titen kula. Engko senanu teko ndata ora titen. Titen, Mbak. Lucy sing ndi? Mbak Lucy to. Heeh. Sing niku lho. Wong sing ndi? Niku. Endi? Niku. Lah ya sing piye? Wih, sing piyayene gedhe ya. Wotot. Iso gotot ke. Dikerewemus kapok kowe engko. Ceko. Oh a. Mbok. Mbok gede. La. Pok. Kio. Apa kok ya wis. Sugeng Sugeng dalu. Alhamdulillah sugeng dalu Mas Rudi Gareng. Mapan wonten Kepuh Papar Kediri. Rawuh jam pira, Mbak Lucy? Alhamdulillah radi telat wonten macet niki wonten Madiun niki wau. Wong ngono. Wonten bis mogok dadi radi randat sowanipun. Nggih, Ngaten niku. nggih. Alhamdulillah wa syukurillah matur sembah nuwun Bapak Lurah. Pak Joni. Pak Joni kalau enggak salah saya sudah 3 kali nggih. Iya. Saya 4 kali. Oh Iya, nggih 4 iya. kali 4 nggih Mas kali. nggih. Nika nggih Mas Sudon apa? Heeh. Pak Joni ku ngremenake Ngremenaken, pokoknya kadung Pak Joni. remen kali awake dhewe ora gelem diganti Lho sapa-sapa. iya no. Alah iki lho apa? Diatur yo. Kowe Kok iso ngantek geblek. Piyai yang selalu setia karo Mas Rudi Lho Gareng. iya no jenenge kekompakan. Sapa wae pokoke lek ora Rudi Gareng ora. Yo lagi gitu. iki nemoni kok piyai sing nanggep wayang sampai ping 15. Jan gumun tenan. Iki jenenge warga masyarakat kene sayo, cahayu niki, karo anu, Pak Lurah. Acara desa. Kekompakan yo no bersih desa no. Resik di desa. Bersih desa. Ngalah berkah karo ndonga bareng-bareng muga kepuh menika tansah mangke katentreman. Lek Estu ngono. Bapak Lurah kali sedaya kanca panitia. Mm-mm. Matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula sak kanca mboten waleh-waleh berkali-kali sowan dal niki wonten mriki. Iya pancen. Apik ya. Apik. Kok iso krembu. Nyang apa ta kuwi? Nyang apa ta kuwi? Uncek, Pak. Yo nyang apa? Kuwi nyang apa? Mboten napa-napa, Pak. Aja ning mburine. Lah pripun apik. Nang ngarepe. Ngarepe kene lho. Kowe engko nek mburi keterak ngono lho. Pak Joni beserta konco-konco perangkat matur sembah Matur nuwun, Pak Joni. kepercayaannya yang sudah berkali-kali nimbali sampun Ya bagi waleh-waleh. binage karo Yuda bareng to marem to Yes. Do Mbak Lucy. Nggih, marem. Alhamdulillah piye Pak Joni. penggalihmu melihat penonton malam ini Walah, dan walah. selalu seperti ini sing mirsani wayang. Saya tahun semakin semakin hebat, semakin maju, wargane semakin kompak jan kok apa. Piyai kepuh dadi percontohan ning kene iki yo. Nggih, Senengane nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. kabudayan. Bener, Pendak bener. tahun, Mbak. Wayangan Pendak tahun kulit. wayangan. Kanggo menghibur warga masyarakat. Nggih leres. Hebat. Kuwi ngono kuwi ya kudu dicontoh. Kowe iki nyapu. Gawa apa? Apik, Pak, apik, Pak. Kowe tak lebokne jarekku mendem. Aku ora apa-apa. Kowe rong tau mendem bako ya kowe. Roy, Lebokne jarike kene mendem bako kowe engko. Ora cetha kok ya. Nyepelekne karo wong wedok. Pelek nek karo wong wedok. Iki Aku bojomu ora- ning omah lho gedhimu sak aku iki. Nah ngono kuwi aku lho. ora apa-apa lho, Bu. Kowe karo wong wedok iki kudu ngajeni. Kudu. Ngajeni Iya no. ngajine pira? Loh, Lho, kok remehke to? iki? kremehke malah arep Ngajeni dituku. pira? Kowe kudu ngregani maksudku ngono. Regani.
Lah ya regane piro? Tegese ki aku wanita, kowe kudu menghormati aku. Hormatono. Sebagai seorang wanita. Hormat oke. Do, wis Ora lho urusanmu ngene lho. iki. Maksudnya Mbak Lucy ki lho denono. Kowe engko tak mimiki. Kok golek. Kowe kok angel to, Cek? Maksudnya kowe iki Angel ya rasa Lucy kan segara. wong wedok. Nggih. Kowe iki wedi yo karo wong wedok ki. Wedi ya. Gajah. Lho gajah ngelokne gajah. Sampe delokne gajah, gajah iki gedhi lho, Dok. Gajah gedhi, kamu kok gajah kan enek telalene. Heeh. Iki apa duwe telale? Gak Masa gajah gabeng. sapi. Ya nguyuhi kowe kuwi. Kok nyepelekne karo seorang wanita, ya awake dhewe seorang pria dan wanita itu sederajat. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Tidak ada batasan antara pria dan wanita. Aja Jenenge sembarangan bersamaan, kowe. Mosok rene batasane antara pria karo wanita. Enggak ada dong. Wah, do meteng kabeh no. Lho kok do meteng Kok do kabeh. meteng? Lah rene kabeh. batasane wong lanang karo wong wedok. Tegese wong wedok karo wong lanang kuwi setara. Jadi wong wedok Setara. Dadi padha teteke. Heeh. Aku dek ora. deleng lek ngene iki ade kaya keluarga berencana. Heeh. Tanggapan kurang bapak sitok. anak. Iki anake kan loro kudune. Iki sing nomor 1 lah, nomor loro iki cahe iki. Kuwi lampu ya. Kaya ngomong anak Lighting tung kuwi. tak tung tak tung tak tung tak. Alah, alah. Nak dung tak dung tak dung tak dung tak dung Pak nih kepiye to iki Piye ta, wayahe Mbak? mlebu sekolah barang anake diumbar kaya ngene iki ya apa? Lho iya ya ki pendaftaran anyar. Lah kok malah ora gelem sekolah iki piye? Iki mau sadu sapa urung? Tak jewer. Yo. Anake ambune kaya ngene urung didusi lho. Urung adus. didusi lho. Adus. Wonten Pak. Pak Pung, Pak Pung, Pak Sekolah Pung. nak, Ndang wayahe to, sekolah. wayahe sekolah ki ya sekolah. Entah nene nak. Kene Pak karo bodhe kurang ajar. Kene. Apa enak anak Kok iso? Pak dicangking. Rudi ki piye to? Di Nek sekolahane anakku to. bareng kok ya Anaknya ora- adalah Loh, masa depan orang tua loh. Loh ini kan tahun ajaran baru. Iki blangkone Pake dinggo barang iki ngapa? Lah iki yo Wong kok katoke iso? bapak digawe bareng iki ngapa to Katoke ya? bapak dinggo. Kene nak. Wis Mandi nak. cari ini Pak Pung sik, Pak Pung sik. nak. Ndang dung Dang tak dung tak dung tak. Nene nak piye to Pak? Anak kok ora didusi, Bu? Topenan to ben ra panas, Wayahe imunisasi barang kowe. Piye to Pak mungkin jan ora cetha to nggih? Wayahe Ya apa, ditimbang. Nak ki muni Karo dikudang to, lek dikudang. Katokan kene nak katokan Entong iyik le, entong iyik. Entong iyik. Entong ilikmu. Apa enak entong ilik? engko serak disuwun Mbak Krisni. Yudoy ngawur kuwi. Kuwi jenenge tonton tapi. Tak omongi lek ora katokan selak di suwun Mbak Krisni ya. Kene dikira neker, kok dikira neker. Kene dikatoki. Kok didukani Pak Joni lho, didukani Pak Joni. Pak Lurah kereng. Ora pareng. Aja mangga kene. Cah cilik. Cah cilik yahine melek biasane digecek. Entong ilik, Dek. Entong ilik. Menang. Geng dak. Geng dak deh. Apike. Api lo kaya kata iki lho. Yang elah eyang. Anak cimbok, ape sekolah ya nak. Iki Bu. Apa? Napa? Pak matine kapan? Wis pake matine kapan iki lho. Iki apa? Ora Ya, apa to, Dok? Sik. Kene. Dok kuwi mbok Munggah kene lho, munggah kene. Ora lho, iki lho apa? Dudono Pak Rudi, Pak. Iki apa? Dolanan Pak Do. Kuwi apa? Ben ra nangis. Wah, Muni. iso muni. Muni, ngedemak pripun jenengan? Gak. Mang pencet. Rumah tau. Wo ngono. Oh, iya. Ibu encet. Pak Isa. Ibu encet. Dawemen lu sih kok ya.
Masa bae. Nah, kene. Entong ilik le, entong ilik. Kowe ki ngundang anakmu kok kaya ngono ki kepiye ta ya? Iki sekolah kelas piro iki? Kelas pinten? Kelas PAUD. Kelas PAUD. PAUD. Oh, Kelas piro nak? gede dadi apa? Gede dadi apa? DR daftar tentara iki lho Pak Dek. Tentara lek Pilot. balik. Iki pilot, Pak. Oh, iya, pilot. Pak oblok, Pak. Kaya ngono entala. Pak ngoh, iki enek TNI iki lho. Matane. Kene nak kene. Kene. Bedaan lho, Bedaan mandi. Wedan sik ya. Wah, lah dadi pilot kaya Iya, nak. Ontong. Iya. diwedaki sih ben ketok putih ora kaya anak gendruwo ngono kuwi. Nah. Masa enak. Heeh. Kono bedaan karo pakmu, nih, karo pakmu, je. Payo. Wae Pak kasare ram. Heeh. Melu abukmu lek bapakmu kasar ki. Bu, ibu. Nyapa. Iklan. Sing keliling kowe. Wale. Malah mboke dililing. Liling anake. Kaya wis aja kaya ngono kuwi. Lah pripun kan manut ibu to? Aja nandi ki, tindak sekolah apa nyandi? Nonton ayang. Nonton ayang dalang. Halange apa? Udi aleng. Udi aleng. Udi aleng. Dialek. Wah, Wis seneng karo Pak Rudi Gareng. ulah senengane. Apa? Lah apa? Awal nang udi aleng. Wayangane elek kok. Lho. Apa enek alange wengi utuh mung uluk ae lho. Uluk ya apa? Uluke dawa apa ndek? Uluke ndek. Karep iki kedalang sewengi utuh ogur suluk ae lho. dari suluk. Oh, dalange Dadi suluk. kita iki kan dalang ngomong tuluk ae lho. Oh, suluk. Kowe ora demen karo Rudi Gareng? Mboten. Mboten. Dalange elek. Elek. Eleke mergane apa? Tuluk ae. Kowe iki cah cilik ning kowe wis ngerti kowe asine. Lah niki kan lare pelo. Suluk kan kedal. Oh, uluk ta. Oh, suluk iki gak. Kowe nembang karo mboke kowe nyanyi sing mboke. Kalau kowe nyanyi kuwi. Ana apa to le? Alah. Iki lho karo iki lho. Kowe karo iki aku ki marahi kowe lak gelito kene kowe engko. Kuwi Yuda ki contoh. Aku ki contoh. Iya. Tak maneh kowe kenal karo Sendur. Kowe kenal karo cewek, Utawa njaluk dirabekne. Klesinya sembarang cewek sapa sing mau kenal kok maneh. Milih sing dinyang. Bojone ning omah ki yo sak aku karo Krisni aku lho, semono kuwi bojone. Tenan lho. Tenan iki anake putih-putih, ganteng-ganteng, gede dhuwur lho. Lah masalah kan tanggane yo ganteng-ganteng. Bojoku yang nyanyi tonggo ngono. Lho Masa ora cek. sembarang karo Mbak Lucy nembang bisa ya? Nggih. Weh. Apa? Mboke. Mbak Nyapa le. mik, Mbak. Alah ora bareng nek wong akeh lho, nek wong akeh kok mik Tetanes. pake urung bareng kok. Kuwi Pak yo Anak gak lancang. ngalah kok ya. Mik teh kok. Oh teh. Eneng apa le? Aku njaluk dikawinke. Sik ta. Saurunge nembang ki mbok anakmu belajar kon resik-resik to. Tasih kon ngringkesi dhewe to. Oh iya. Wong belajar resik-resik. Reseki Pak Rudi, reseki Pak. Wong tua ki njaluk menangi dhewe. Ben ditata dhewe belajar resik-resik bocah iku kudu Ora rijikan. arek. Kudu rijikan. Dilebokne kabeh dilebokne tas, kabeh. Ndang digawa kono Yo, ngene yo. Mbak Sendur kono. Nah, kabeh dilebokne tas. Nah, ngono. Yo kayak disingkrene rono. Ki lakon apa to ya? Lah kok ya wis ditukokne motor-motoran lho kok ya. Matur le Pak Rudi, matur le. Ganti iki lho, ben kaya pilot. Nah, ngono. Salen gini aku kok rising nek kathokmu kaya ngono. Woi. Yo! Siap. Gerak. Wah. Apa nono do? Nggih. Hormat. Guk. Weh. Tegak. Guk. Ora patut lek berbaris-berbaris kok uda apa eneng. Iki Prajurit kok uda sik ki yo latihan kok, reneng. Latihan. Oh latihan.
Ganti klambi Pak kan dicopoten kathoke Pak kok ngilani jan kaya ngene tak tukang kendang. Mas aku. Kene Pak, kene. Ganti Cak. Weh. Roro sekolah lulus dadi pilot. Kathoke dicepot nger, kathoke cepot kene. Pilot kuwi dudu pilot pesawat kuwi. Pilot pulpen niku lho. Pilot mau berangkat sekolah Pak Udi, mau berangkat sekolah pakai katok ora pilot pesawat ya pilot pulpen. Dek anu arep. Ya enggak pipis. Ngene pipis seneni guru lho. Ayo. Oh. Tinggo pempese digawe. Ayo. Ayo, nakal. Sendek kupingmu. Bahaya lah kuwi nek pemusik digawa iki kaya. Weh. Nah. Iki pempese Kristina. Es. Nah, nek ngono kan Kok kok kan kaya pilot. Wes siap. Kruk. Wah. Hormat. Kruk. Tegak. Kruk. Istirahat di tempat. Kruk. Lho ra tekan. Madhep rene lho, tangane ra tekan. Mas aku. Istirahat ngene lho, iki digoceki kene. Nah. Ya, istirahat di tempat. Kruk. Ora tekan. Oh ya. Pinter akale pinter. Disambung ngemik. Mas aku. Istirahat nggih wisan. Wes. Siap, gerak. Nek istirahat napa siap gerak saged, Pak. Repote nek pas salat bareng, Pak. Yang apa? Angger rukuk glundung. Jajale tok masa tok? Masa. Oh jajal ora percaya, oh, Dang. Ma. Rukuk. Ma. Mayah rukuk ngeten lho, Pak. Mesti lagi iso. Jajal, Dang. Ma. Jajale entak kok penasaran. Isin lho. Ma, kekrek dhewe kok. Wah, bacok. Lho, Wedit kekrek. Nek bacoke piye? Bacok. Weh. Nek kekrek. Kekrek. Nek bacok. Ha. Nek kekrek. Ha. Ya. Tak paprasi. Alah. Mangsamu kayu. Mangsamu ki Wes. Ora lho rukuke kalau piye rukuke. Ora rukuk gak. Aku kene kaya arep ngetok wit trembesi ya. Mas aku trembesi apa? Ndang mbokemu ki lho. Ayo ya Dik. Urung aku jaluk dikawenke urung kok. Wes kok. Kapan? Wes mau. Wah, lalu Wah, boke udek. Kurang ajar. Karo katok mulut truk. Kotrok. mbok ayam ora karo anake iki. Karo anak kok terus cacuk-cacuk. Lah kowe karo mbok kaya deg-deg kualat. Karo wong tua kualat ngono kuwi. Sinden-sinden terus Salah. Ngono kuwi. Aku ning alam donya ing lare kowe metu saka garbane. Lho. Gua garbane ibumu. Lho. Ana lebet enek ning weteng kowe kok. Ora enak. Ora enak. Ngenekke. Mas aku. Sinden-sinden kok padha pesen katok ngeten iki. Iki anu nggih baris. Sesuk Pak Rudi garep tukokno katrok ngono iki. Lek mayang. Lah aku tukane ngono kuwi kowe ora tau mulih mriki dolan nggonku kowe lho Mas aku. Kok ya iso muni lho. Piye? Mas aku. Aja terus ta Pak mesake. Karo sapa? Kalau bapakmu mangan anduk, Gragas. Bapakmu gragas mangan anduk. Ora tau diopeni mboke ya. Watuk. Jajal kowe kok pengen duwe bojo barang ki terus sing kok wanita kaya ngopo sing mbok pengini to le jajale pilihan dagangan arep mbok pakani apa? Arep mbok pakani apa kowe? Sok lancang cicili arep rabi. Ya dipakani sego to, Bu. Pilihanmu sing ndi jale, pilihanmu sing ndi dan wanita sing ndi? Kuwi. Diparani to, diparani. Nomor loro. Diparani jajal sing ndi? Diajeng tidak Mlakune kok ngono. Mlakune yo nganggo iki. Piye? Apa enek wong arep rabi kok. Pek. Yo kenalan dhisik, nek ditari rabi gelem apa ora dadi bojomu. Gelem ora dadi bojomu. Ya aku kan malu. Alah ra Lho, apa-apa wong to. lanang Ayo kenalan to kok kono hae. Piyayine gagah, gedhe dhuwur. Hai. Wong lanang kudu macak perkasa. Hai. Hai. Ya. Ayam. Namanya ya, ha? Hai. Ngomong apa kowe iki?
namanya akan grogi toh Pak. iya iya Mau grogi. Grogi. Tenang, wong lanang iki Allah wenang ngono. Nyamanya Namanya. seragamnya ya wis Mbak. sarimbitan lho modele Krisnia. Kopelan. Krisnia. Iya. Iya. Aku Krisna. oh ale Kodok klise. bocah rupane ki wortel koyo Iya, ki kan masih kecil Krisnanya. Oh, ada apa? Tanya-tanya. Mau aku kawin? Aku jak rabi piye? Jak rabi yo. Jak rabi. menikah Bahasa Indonesia. kita merit lah bahasane tak saiki merit Kamu Oh, iya. mau nggak jadi istriku? Kamu mau nggak merit lah ngene tak mangi merit ya tak balekno Kamu nggak merit sama aku? Mau. Mau? Iya. Oke. lah Kepleset dengkule. mau oh berarti itu memang sudah jodohmu Sini, situ kamu ke situ Apa? Terus aku tanya. Tanya apa? Kalau kita jadi merit menikah, Iya. terus malam pertama ngapain? Ya enggak. Ya enggak. Lucy. Koclok. Lucy. Kalau anakmu ada bojomu kan yang ngopo? Pak, aku ra iso mlumpat. Mas aku. Malah mosok coba takon Nyapa to? Nyapa. bapakmu ki gemes. ora aku mbayangne lho malam pertama polahe kaya apa Coba ditakoni nih. Dane lah munggah kasur karo dapal. Ya nanti kita bulan madu dek ngono to ya dirayu. Ya nanti kita bulan madu, Dek. Bulan madu kemana, Mas? Di kebon aja. Ngapain kereteng ngono, Mas? Enggak apa-apa kan kamu bisa gatel nanti aku kukurin. Oh alah, Piye? Dek iki ning kebon dipurih gatel. Bocah mrekino kemayu. Tapi ya umpama nduk Krisnia Puron ya rezekimu. Kaya wedoki gak normal. Ora lho uncek lelaki perkasa. Lelaki iya toh. perkasa. Masa ora percaya aku. Wong ki aja nyawangke singe. Sing penting rasane. Masa ta rasane piye apa ya iso? ora lho. Yombol lah. Calon bojomu mbak unyar-unyer Apa ya iso? Krisnia ngenteke. anyar. Apa iso nyoba ye? Alah. Ora sak nantang-nantang Kowe aja nantang-nantang. Krisnia ki gedine sak aku. Wis seru. Nyerne pisan kecemplung blumbang kowe engko. Ora kok cemplung blumbang lek bulan madu kok gerakan kok blumbang barang itu. Lah cilik kemethak. Ya, Ayo, lanjut. Sing penting no nyawane. Enak suarane apik. Kok dijak rekaman to, Dok? Rekaman apa? Ning dapur. Dapurmu. Dapur rekaman. Lho iya no. Anu tak terang. Piye maju kene? Tunjukkan kebolehanmu. Piye jogete piye? Kene jogete piye jajan jogete. Oh, ya ngono kuwi lho malam pertamane ketoke polahe ya ngene iki ketoke. Rumah aku. Yo, entak terang tak. Yo, joget.
luwe ana ketan aku tukokno simbok-simbok aku rong gedhe ana prawan mbok coba takokno mulai lengger piye mbok katane Erek ana mbok mule. kelapa parutan Yo. dole-dole rapine gampang paling penting dewe kalian aduh simbok penting kawinan aku iki kok wis nganggep aduh simbok rapi turu asik awan bengi pengen ora gampang kudu bisa lek oleh sanjang pangan Yo. yen ana nuruti manggamu apa bojomu gak bakal Yo. mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit tanggon nikah iya dole tuangane bali moga baik bisa kesempatan Yo. simbok-simbok watang luwe ana sego aku jupono Kaget ta wangine banter. simbok-simbok aku rong gedhe ana rondo mbok Yo. coba takokno dole ger katane Dicampuri teh. kelapa parutan Yo. dole-dole rapine gampang paling penting dewe kepiye polai ramo Wis di penggayan boro. kudu energik nyontoni awakmu ya nyontoni awet mau gerdu nyora-nyori brutu ae lho ben bergas kowe besok nek duwe garwa sehat piye disoting malah kaya kebung letong tegese kowe iki wong lanang kudu iso trengginas segel nyambut gawe besok Lah, ya nggo- wong rabi iki apa kudu nggawa nah bondone apa Kudu duwe penggawean. Pekerjaan. oh Sing terengginas. Kowe golek penggawean sing cocok apa? maling Alah, yo aja to. Lah, apa? Potongan kaya kowe ya wayahe polisi. polisi tidur apa piye kok meter kok aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis andepe doa aduh simbok rapi turu awan bengi pengen ketemu ora gampang Asik. iso lek koyo apa bojomu tak pakani watu
simbok penting kawinan asih. Aku iki Betune aduh simbok ra bisa turu. Awan dadi pengen ketemu. Ya. Ngono ya Pak ya. Iya, panggunge kene lho. Wong lanang kudu trengginas. Kowe kok rono ki nyapa? Aku samar kok. Samar ngopo lho? Tidak bosok aku. Ora kene lho. nek Lucy kaya ngono kowe kudu trengginas kowe maliyo dadi paku. Ngidek mesti bocor ngono. Kowe modelmu rono ngesir jilbab ireng kuwi ketoke kowe. Kene lho. Ora, Pak. Wong lanang ki ora oleh weden. Wong lanang kudu kesatria. Apapun yang terjadi wong lanang kuwi iso melindungi seorang perempuan. Nah, Kowe dilatih mbok ing ngono kuwi. sing gagah, dodo dibuka. Lah. Dodo buka. Lah, Lakune lho kudu. nah, tunjukkanlah pelananganmu. Jiwa laki-laki. Lah, kuwi lho. Laki-lakianmu. Oke. Ya, Tang. Dilatih, kuwi mang dilatih. Iya ya, Besok makasih lek lho. ngopeni anak wong ya rekoso ngono kuwi. Kerja kaget. Ora kaget. Dadi ngopeni anak wong ki rekoso ya. Ora gampang wong jodoh. Kudu bisa nek golek sandang mangan. Hei, Yen mau nuruti mandanmu. Apa kowe? Bakane watu tutut. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis ra ora tahan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Akhirnya sing nomor loro keri dek malah kaya pitik. kaya pitik piye? Golek enggon. Kowe digawe cepet, kowe wedi, digendek wedi kok bingung ah. Senenganmu sing piye? Seneng aku ki yo sing Sedengan. sedengan, pas-pasan ngono lho. Ya lumrah lek kaya uncek wedi penyelusi sok-sok lek bengi mangan bocah. Sok-sok. Sakmu. Ayo. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek apa? Golek duit kanggo nikah. Iya doli dengene Mbak Muli. Moga baik bisa kesehatan. La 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 la. Bang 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 bang. Hebat Mas. Iki jenenge pasangan ideal, pasangan serasi. Tak kira pasangan idiot. Antara Mbak Lucy dan Mas Uncek Sanusi. Tapi Mbak Lucy pengen nembang siji kas, Mbak, untuk Nggih, warga setunggal melih, Lepuh Mbak Lucy, napa monggo. khusus penjenengan. Wah, sing Nih. mat-matan ya oleh. Oleh, tembang lamunan oleh, lestari Jenang juga gula ya boleh. oleh. Terus les bahasa Inggris ya oleh, les bahasa Jepang oleh. Monggo. Apa ular kambang ya gak Iki apa-apa. spesial kagem Pak Joni, ojo, Mbak. engko nyemoni. Nemoni sinten. Lah ulere ning kene kok rumah Sing saku. kemambang kan mriku. Lah, Lho opane sing kemampuan sakmene ki anune sepiro? Lah kaya ban lho. untuk Pak Joni sukses selalu Pak Lurah. Amin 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 amin. Para Bapak Kasun juga tamu-tamu agung saking Iya. Muspika Kecamatan, saking Polsek Koramil, terima Pak kasih. Kirno, Bapak. lajeng dalu Pak Sukirno. Wah, Kok apal to, Pak? enek tulisane nek matane piye? Woi. Tak kira ki kanca apa piye. Monggo niki pamundutan pamirsa mawon lagu sing ambiaran napa langgam? Nah, Gubuk Asmoro. Kae bapake kae ngerti, cocok. Iya, berarti terang tuntung, danding tuntak. Lang. Dandan kaya geger kok metune ya gubuk Asmoro. Lah kamu kan sudah membuka atensi. Oh, iya. Ya. Soale Yo, gak bapake masalah. mirsani jenengan model wis kaya gubuk. Gubuk. Iya, iya. Berarti uncek bener. Sampean kaya gubuk Aku mlaku. kaya gubuk kuwi ketheke. Loh, kuwi jenenge ora Gubuk Asmoro. Lah gubuk numpak Gubuk kethek. Kethek numpak gubuk. Lho, larnya Ya apa? wis. Lah aku dilokke kethek kok. Oh, terus
Saketika terus malih dadi kethek. Jaranan senterewe iki. Iya. Iya no. Well, jane ra nganggo kuwi ya wis persis lho kok. Anu ya terang tuntung ya. Digawe terang tuntung lho gawe iki. Ya. Wah. Ayo joget. Lho. Budi kan. Ayo ngono ki polahe. Oh ya. Ya, reak le. Lole. Yo. Lole. Intro trompet wong ayu. Alon-alon masih. Trompete endi to ki? Kae. Ya iya lho Mas. Ya yo. Ya lho Mas. Ya yo. Kelakar bas. Ya. Yen lipat aku kelingan. Gobok kae lho Mas. Biyen tak goleren. Malah dadi wedhus. Ing cagak kabak tulisan Lho Lucy Brahman kaya ngene lho, Cek. warna abang tondo isih perawan masih maju Kasih. jenenge gubok asmara biyen kae lho Mas Suncan Ya. adem tresna Anak. tanapa bantal tanapa kelasa buat abadi ketaman asmara alon-alon wae tak nyudok Ya balis. gubuk kae nimban wadi lo Mas Nimbang wadi lho, Mas. wiwit biyen tumah kok saiki lo Mas gubuk kae kabak cerita lo Mas Ya. nganti gagat rino cadatan sak jroning ati datang lontar Mas saya marah ati Ya. aku kowe dadi karma Dadi karma. Nah jane iki marko Apa-apa panitia. Bekas marah Terima kasih. Apa?
Ya iya lah Mas. Ya iya lah Mas. Yen liwat aku kelingan ku pakai lo Mas biar tak goleran lo Mas ingin jaga kabar tulisan warna abang tanda isi berapa Mas Ya pada sih. jenenge gubok asmara biyen kae lo Mas kae lho, Mas. padang tresno lo Mas Ya yo. tanpa bantalan tanpa klasa Ya. buat apa nih kenaman asmara Aku gubok kae nyimpan awak wiwit biyen lo Mas Kok saiki lo Mas Ya. bubuk kae kebak cerita Ya. kacangan nganti gagatrina jadatan sajroning ati saya marah aku kowe dadi kerma aku leren ning gobak asmara Oke, terima kasih, thank you Mbak Lucy Braman. Oke. Nongkrong Thank you. rumiyin. matur nuwun Mas Nyatane Gubuk Asmara karo penari latar ya kuwi. Oke, Mas Uncek Sanusi. Mas Uncek Sanusi yang sangat luar biasa juga Cak Yudo. Iso kompak ta wong loro iki? Nggih. Jogete bareng kok iso kaya kompak, maksudnya kompak lek ra padha. Ora padha Pak wong petilan kok Pak. Heeh lho, maksudnya wong loro iki carane setel. Setel. Mereka mengaten Mas Yudo. Nggih, Mas Rudi. Juga Mas Uncek nyuwun Nggih, Pak. pangapunten perkara gegojekan digoleki wektu sing luwih prayoga sing baku. Nggih. Tidak lupa joki muga-muga warga masyarakat Kepuh seluruhnya kepada nyoto di bawah kepimpinan Pak Joni manggio ayem tentrem subur makmur kemah ripah lo jinawi. Amin. Tetep guyub rukun. Amin. Lan kena diarani yoki persatuan dan kesatuan tetep ditengenake. Amin. Muga baldatun thayyibatun warapun Gopur. Allahumma Amin. sowan ana ngarsane Kanjeng Sinuwun Prabu Masopati ya Mas Yuda. Monggo. Sinuwun lagi obong.